mung kondo makun. Ora iso sesulit apa-apa. Ora dadi kaya pangko iki. Wis dadi tanggung jawab wong tuwa sing kudune iso mikirake karo sedulur-sedulur. Ora kaya ngono, Pak. Ora kula niki mboten napa-napa kulino dadi wong cilik. Lah sampene bape. Nah, kok melu urip ning alas. Ngene lho adu penjara. Sing kula kuwatirke niku nak kaget. Oh, Pak. Kulino mangan enak, sakniki mangane sakanane. Aku ngene iki isih kelingan ra kaya mayeswa ning bayi kaya ngono kae to. Mangan tunggal sak ajang, turu tunggal sak bangku. Apa anane dadine mangan ya bareng, ora mangan ya bareng ra kaya ngono. Coba rak ngaten. Dadi awake dhewe iki bareng-bareng nyengkuyung karo kakang teman-teman. Pancen kaya Ning yo ngene. Pripun Kakang? Ning kabeh iku mau yo. Najan to kepiye wae tetep ana rasa sing ora kepenak. Boten kepenake gen pundi? Ngene. Rikala semono pancen aku nampa wujuding alas. Saiki rakitang sak priyo-priyane wis kababat. Rasa batinku yo seneng karana manunggaling sedulur-sedulur kabeh sing padha sadyantu lawan aku. Nanging sing dadi geganjeling atiku dawuhe Kanjeng Sultan Hadiwijaya kena babat alas alas ning ora ngentok nyuwun sabiyantuning para prajurit utawa kawula ana ing Perkara niku mboten sadirasake. Wong niku padine wong kegelan ora pati lila ngulungake alas petao. Nyatane ora ketang lagi separo alas petao nggih pun kebabat. nanging ya piye neh raketang piye wae kae ya tau urip bebarengan kelawan awak dhewe ya sedulur sing tak gelani rak perkara kuwi to biyen kaya ngono kok saiki ana perkara sing kabeh iku mau nimbulke sing ora ngrasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak taala iki ketekan tanggon pangan. Ngono. Nah, iki mbakmu mau masak. Jangan gori. Kalau dirahapi iki, ngono iki. Dewe esoke durung sarapan. Nah, ini kene ora iso karo kowe. Iki sing dikirim kakang memanan apa kabeh niki? Yo kabeh. Dewe ya. Ya ya ngene. Ora sarapan Lho jenengan sing dikirim. Iya to karo sakanane. Yo iren-irenan ora kemangan. Ora kepangan. Mare ya pas tempat. Ngono. Aku iki ngerti kok, Di. Kowe iki anggere ora mangan kira-kira setengah jam cek sampe tekan kelompok kan. Iya. Jopo ki omong ya ora kuat banter. iki nek jangan seneng aku iki. Iku jangan gori. Neng ya wis 3 dina lho ya. Ingat karo Mbak Yunu mbok rasane ora ngerti aku. Ya wis. Karo lungguh mangan ngadu kaya sapi. Nah, nek karo ngadeg kan ya netel ngono muatake. Senengane kok ngono. Nah, lungguh iki ora kepenak. Ya enak Tak tenan. pengen tanya lho. Hah, wis ora apa-apa. Sego pirang-pirang tak kandhani. Ning sing yo gawe lho ya. Apa kono lagi panen?
Ora perkara panen iki mau segane sing duwe gawe. Kula tenanan nek mangan. Iya wis to ora apa-apa. Kowe tadi diwarke rasa sungkan-sungkan. Piye jangan gori wis 3 dina dinget piye rasane? Mangan Iki rasane kecut-kecut iki jenenge rak ya jangan bedecek yo ngene iki. Ha iya ngene wis bececek rupane kaya ngono. Enak rasane to, Kang. Yo enak najan to bedecek iki ya. Iya. Ini kabeh iku mau dijumbuhake kelawan kanan. Heeh. Jangan gori sing 3 dina. Rasane semu kecut-kecut sithik diarani jangan bedecek ya. Iya. Iki kena diarani jangan gudeg. Iya, Jan. Saka tembung jangan gori sing wis bedhedhek. Dadine gudeg. Apik ae. Ayo ning yo enak-enak. Wis tenan ngombe sik ngombe. Uruk. Wis. Wis sampean ngombe sik ta. sampean sampean yang tuwa. Pak, tulung, Pak. Hah? Apa? Tulung. Kono masuk. Kene. Wong lagi ngombe kok jajak tulung seger-seger iki wong ngombe. Ane apa ae? Kula niku wedi. Wedi. Atur muninga nggih, Pak. Iya. Kakang Wiratmoko pejah. Kok nganti sedulurmu Wiratmoko kuwi pati kuwi sing jalari kuwi sapa lan kenapa? Sedaya kala wau saking tumindak lan pakartine Pangeran Wirabumi, Pak. Pangeran Wirabumi. Nek ngono Kanjeng Sultan Hadiwijaya wis tega lan tegel marang aku. Ya. Perkara iki aku tetep ora trima. Jalanan raketan piye wae. Aku wong tuane Wiratmoko. Yen ana kedadian kaya ngene, padha-padha wis ora ana sedulur lan sedulur mula di lan Kakang Gire pinangka dadi pasekjen. Yo wiwit dina iki aku ngembari karo Kanjeng Sultan Hadiwijaya kathah Ki Ageng Pemanah. Nuwun sewu nggih, Kakang. Menapa sampean pun lali? Nalika sampean nampa dawuh wonten ngersanipun Sultan Hadiwijaya, sampune nampi ganjaran alas mentao boten badhe mawi gelar. Lho kok malah panjenengan nganggo gelar Ki Ageng Pemanahan? Oh, ngeten mawon. Nek panjenengan lali kula elingke. Nanging wis mantes sedaya pun kebacut. Kakang, tunggak warung. Menawi wonten menapa-menapa kula boten melu. Adi kemana? Kakang Pramojo. Kaget sakwise aku keprungu jeneng sira wani tambah gelar. Kok ora jembuh duk nalika jeneng sira nampa ganjaran ngersane Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Jeneng sira sumpah kepati-pati disekseni kabeh sedulurmu. Kowe ora bakal tambah gelar angin gini apa? Kowe saiki wis wani tambah gelar nek nganti kepangan sumpahmu aku ora Ki Pramojo.
kaya ngono mergo kebranen atimu ngerti anakmu dipateni karo wong-wong pajak. Kejaba saka kuwi nalika kowe tambah gelar sedulur-sedulurmu iki padha lunga dhewe-dhewe. Bab perkara kowe rasah dipikir mergo isih ana aku. Kok upama nggonmu babat alas metaok mengko kekurangan tenaga aku tak perintah karo gogol-gogol nembang lampir keng supaya sabiyantu karo kowe. Ya ngono, Kakang Giring, kula matur nuwun dening panjenengan tasih saged cerak kalian kula jalaran sedulur-sedulur sampean ing semu sampun boten kastu dateng. Ya wis ora dadi sebab. Nang ngene ya, Dik. Aku tak takon karo kowe. Saktenane nggonmu babat alas metaok kuwi mau wis nyuwun palilah karo sing kagungan apa dhuwur. Nggih pun to, Kak. Tenan, Wis tak baleni sepisan meneh ya, Dik. Nggonmu babat alas metaok apa wis njaluk palilah sing kagungan? wis, Kakang. Wis, Pun tenan. nggih. Ya, yen pancen kaya ngono wong tuwa melu ayem. Lho kanthi kuwi ya, Di. Sawetara aku njaluk pamit ya. Aku tak ngabari gogol-gogol supaya ngono sabiyantu karo kowe. Babat alas tahu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Wis ora apa-apa kabeh menungso krak. Assalamualaikum. Dudulan lali lan. Waalaikumsalam. Kemana? Sih, Boleh babat? Ayo wis oleh neh sepatu. sih pangestunipun. Gunku tumeka ning alas mentau. Kok aku papasan lawan jago. Apa entas sapa papan? Leres sedaya kalau ngempal wonten ing papan nika. Anjur kakangmu giring kandha apa wae kelawanku. Dan Kakang Giring ajeng wangsul niku kula ditakoni. Di kemana? Nggonmu babat alas metal kuwi wis nyuwun palilah karo sing kagungan. Kula angsuli sampun dipun ambali melih. Di kowe wis nyuwun palilah tenan karo sing kagungan. Sampun Kakang. Ten Dadi cekane sira wis nyuwun palilah marang sing kawogan. oh sing kaogan niku Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Dadi nggonmu nyuwun palilah iki ana ngersane Sultan Hadiwijaya. Nggih, wong sesembahan niku teng mriku. Kemana? Nggih. Yen sira bapak kalas mentaok kan nyuwun palilah ana ngersane Sultan Hadiwijaya. Ayo iki luputo nganggo banget. Kok Kakang Giring saged nglepataken dhateng kula niku lara-larae dos pundi? Yen sira durung ngerti ndak wenehi ngerti. Alas mentaok iki satu bune. Dudu wewengkon ana ing Kasultanan Pajang. Nanging sing kawogan alas mentaok iki Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul. Yen sira nuwun palilah nggonmu Bapak Talah. Iki ana sane Kanjeng Ratu Kidul ora ana ing Pajang. Sane Sultan Hadiwijaya. Kula klentu yen nyuwun palilah ngersa dalem Kanjeng Sultan kedahipun kula nyuwun palilah Kanjeng Ratu Kidul. Nah. Kali ngaten kula tak nyuwun pamit. Artinya ndi?
Ajeng nyuwun palilah kalian Kanjeng Ratu Kidul. Lho kok jenengan Itu mana? Yen mengko sira kendakal nyuwun palilah ana isa Kanjeng Ratu Kidul. nggih. Ora rani yen sira bakal diwilah. Kok saged Jalaran apa? Sira iki wis tuwa. Kudune sing wajib nyuwun palilah kersane Kanjeng Ratu Kidul. Iki yo bocah isih nom tur bagus rupane. lajeng sinten Kang? Ayo ora liya mung anakmu si Toledanang. Danang. Lek Dawuh, goleki danang ya. wis akan sih. Pak Ki mau lagi ngopo wae? Nembe kewala kula babat sisih kidul kaya pundi? Tulik inggih. Nganti sliramu tak piji ngadep ana ing ngarepku. Tenane ana wiki. Lajeng wigatos menapa Bapak? Monggo paring dawuh kesanipun kula mboten tumpang suh. Ya. Nek Bapak sing kandha kelawan kowe gek-gek mengko kurang pas. Luwih cek no yun perso demo wajuru Toledanang. estunipun wonten dawuh menapa monggo enggal kawedharan. Ya. Pancen iki ana perkara ana wigati. Mergo bapakmu kemana? Iki nggone bapak kalas mensaok. Iki nggone nyuwun palilah. Baru bapakmu nyuwune palilah ana ngersane Kanjeng Sultan Hamengkubuwoyo ing Kajang. Lajeng Ing kamangka kalas mensaok iki wewengkon ing kidul. Kudune bapakmu yen nyuwun palilah ya ning ngersane Kanjeng Ratu Kidul. Nah, kula saka kuwi sira iki ndak mohon supaya kowe tumeka ning Parangkusuma ya. Kowe ning kono semedya ketemu lawan Kanjeng Ratu Kidul. Mengko yen wis bisa lakon ketemu pisan sira nyuwun palilah nggonmu bakal babat ana ing alas Gunaok. Tungkap kaping pindho yen sira duwe pangunek-unek apa wae sing bakal mumpun sane Kanjeng Ratu Kidul. Umpamane kok kowe kepengin dadi ratu ana ing tanah Jawa, kowe uga matur ana sane Kanjeng Ratu Kidul. Ing kono kok menawa bakal diganeni waton sira uga kudu manut marang perintahe Kanjeng Ratu Kidul. kados kabeh. Mila saking utawa Bapak kemana iya sawetawis kunun pamit. Sing Gusti Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana? Rasane atiku kok ora tikulan pramtala pawan sidana. Sanipun Kakang Juru kados Kula ing kene aku bakal mapati sapa kanjeng. monggo nderekaken suwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ingsun tampa ora lewat kunjo pangestu ingsun bali tampa napa gitu. Kula tampi mugi ndadosaken teguh kayuwanan iki. Ibu Ratu Kidul. Mati jeneng sira. Mopang sing dimas kasih. Meminta waekan bae Gusti. Ana nek dadi apa modal? Duh Kanjeng Ratu. Ngantos kula rawuhaken panjenengan estunipun. Lilah panjenengan ingkang kula suwun. Dinten sak menika alas mentahok sampun kaparingaken dhumateng Bapak Manah. Lilah panjenengan anggen kula babat supados boten wonten alangan setunggal kula. Yen pancen pikandhan ingsun bakal wujud. Apa ana meneh dadi? Oh, lokal. Sak anak turun kula ing mangkenipun dados ratu wonten ing tanah Jawa. Bakal awujud. Kados Pak. Apa ana meneh dadi? Bab keselamatanipun dogol-dogolan bebau anggenipun babat. Mugi boten wonten alangan mula kemal. Apa mung cukup? Sampun Kanjeng Ratu. Cukup dieling-eling yen Kula kinten sampun Ibu Ratu. Ibu. mergo kae ana tetembung jeneng geton kuwi tiba ing bumi. Nek kok pikir ora ana panjenengan ingsun. Kula kinten sampun. Yen pancen mengundang kula ning kene lawan payunan bakal tak tutup. Nan, Ingsun bakal mudhanani kabeh panjenengan. Nanging kabeh kuwi ana syarat lan sarana. lajeng menapa ing dados syarat lan sarananipun? Lemo jeneng sira lan kalamun ingsun butuhake lemo jeneng sira tempore sesane di marang ingsun bedhah. Namung estuaken dawuh panjenengan Ibu Ratu Kidul. Kabeh apa kang dadi pen bakal wasbadan. Kados Pak. Namung dhewekake. Lemo ingsun jaluk pamit. Wis lega sakjroning atiku. Lakon aku njaluk lilah lawan Kanjeng Ratu. Wajib. Kok ngantos panjenengan karaya-raya sumusul kula wonten ing Parangkusu. Ayo jeneng wong tuwa iki ora tega lan mengkala. Yen sliramu kaijengan ning Parangkusu. Banjur kepiye? Apa wis kelakon sira bisa ketemu kelawan Kanjeng Ratu Kidul? Pikantuk pangestunipun Wajuluhutan. Anggen kula mensemeti mahat ing asah. Kelampahan kula pinanggih kalian Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Oh, yen pancen wis bisa sapatemon kelawan Kanjeng Ratu. Iki Banjur sira garbe atur apa ngersane Kanjeng Ratu Kidul lan garbeni penjaluk apa? jumbuh perintah panjenengan. Sepisan kula nyuwun lilah anggen kula babat alas petauk. Saklajengipun anak turun kula ing mangkenipun dados ratu wonten ing tanah Jawa. Ingkang pungkasan bab keselamatanipun dogolan bebau anggenipun babat wonten alas tunggal kula. Terus Sampun. mung cukup kuwi penjaluk Inggih. kana. Lho apa iki ora ngerti lan ora sak pungkurmu tumuju ning Parangkusu. Bapakmu pemanahan. Iki gerah santer. Mergo keceblokan pang sing gedhe. Ya mbok menawa kabeh iki mandi marang sumpahe nalika semono ing pendopo Kasultanan Pajang sineksenan para kawula sawise alas mentahok diparingake lawan bapakmu Supemana. Ing kono nate sumpah ora bakal gawe gelar. Ning nyatane ya mergo saka mesguling
atine bapakmu kemanahan mergo anake tumekaning pati saka pakatining wong-wong saka ing Kasultanan Kajang satemah nganti dheweke lali marang sumpahe dheweke nganggo gelar Ki Ageng Pemanahan. Mula katen. Sawetawis kula nyuwun pamit badhe pinanggih Kanjeng Ratu Kidul. Nyuwun keselamatanipun Bapak Pemanahan. Ayo wis kaset. Mergo apa? Lawanging panyuwun wis ditutup lawan Kanjeng Ratu Kidul. Tanpa guna yen sira bakal nyuwun tombo lawan Kanjeng Ratu Kidul. Lajeng kula kados pundi? Rayogane ayo njabali. Hingga kuwi lawan bapak. Bapak mana? Kakang Juru. Aduh, kemana? Danang tempuh di Kakang Juru. Orang kira babar bisa. Yen bapak bakal nepun lelakon sing kaya ngene. Selawase urip nggonku bebrayan lawanan. Yen rikala semono aku tau dak sia nglawan kowe. Aku njaluk pangapura ya. Ora pati sampeyan ratu luput karo aku Joko kaya ngene. Kiat-kiatan Bapak. Sing mangkenipun kula badhe pati. Monggo kangge Bapak. Kok ora kabeh iki wis dadi lakon. Kan Kakang Juru Pertani Adi Pemanahan. aku bakal ditempel. Yen umpama anakku sing danang gone aku ora pat sing tegese nebal sangka kautaman. Jaluk kau sampeyan yo dibrontakan. Aku bakal gemenah lawan anakmu. Neng alas metau kababat iki wis meh rampung. Oleh datang bapak meleng lawan kowe. Menapa Bapak? Yen mengko nggonmu babat alas metau wis rampung. Yen wujud desa utawa kutha dikai jeneng Desa Mataram. Pancen kabeh wis dari sing pepes
kula kanthi kislak saate namane Bapak. Ayo tinggal duduk. Ora perlu tinggal duduk. Jalaran kabeh wis dening Gusti kang akar. Sedaya kala wau ingkang lepat kula. Rikala semanten boten nyuwun wonten ing ngersane Kanjeng Ratu. Ya. Jeneng menungso urip iki ora luput saka Iya, pantun jenengan. mulidan. Menawi kula rasak kelampahan menika ingkang jalari tiyang-tiyang saking Pajang utamanipun Rama Seta Kadijo. Ngantos Bapak pemanahan tumekaning setu. Pino. Kangge nambal pinggeteng ati kula. Panjenengan menika pasih. Saklaminipun kula boten badhe sowan wonten ing Pajang. Kejawi saking menika kangge ngembari panguwas wonten ing Kasultanan Pajang. Kula ki badhe tambah gelar Raden Mas Ngabehi Loreng Pasar. Raden Mas Ngabehi. Yo ngene kuwi jalan. Ojo. Dimen ing kono. Apa sing dadi penjangkamu bisa lakon. Sira dadi ratu ning tanah. Iki dina sira ndak jaluk. Tumeka ana makome yang kebayat. Nyuwun arestu ing supaya ing mengkono sira lakon dadi ratu ing tanah. Kasihan. Ojo lan sampeyan sawat wis kono pamit. Badhe tumuju wonten ing Jagungaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaya ratiku, aku tak jaman lagi.